Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Abid, abid pasang kalimat tabi. Mugi tinebihna saking tulasare, tinebihna saking siku dedane Sang Hyang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun. Sang Hyang para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh, dalah para pepundhen ingkang satuhu lebda ing reh darmaning pitutur pono ing pamawas ingkang tansah kinabekten para kiai, para alim saha para ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ilahi Piroko parutun kiblating manembah pringkersaning Gusti ikal tansah kula tenggo pituwah pituwah pun. Poro pangemban pangembating projo satrianing negari Piroko padam dalah pandoming poro klaudasih ikal dahat inurman poro tamu kakung sumawara putri ikal sabun pepak sirarojo dahat kalinggo murdo datan kata lumpen dumateng kadang merdo tumaruno ikal tansah bagyo lan mulyo kasugengan katentreman miwah kabagas kawarasan mugia tansah lumutur saking seh wilasane Gusti ingkang maha welas saha maha asih ingkang satemah babar daya pangaribawa sageta cumanduk kasarira kajiwa saguming para kawula asih mastuti dawuh saha jejibahan ingkang kedah sinang ing rikalenggan menika kula kekalih pinidji ingkang hamku gati nenggih Bapa Tarmen dalah Ibu Gunarti kinen mratitesaken pawiwahan tuwin pahargyan dawuhipun ingkang putra sesilih Diah Ayu Elyuna Fida ingkang dinatukrama dening Bagus Muhammad Soleh Atmojo jalunipun Bapa Munat Muhadi almarhum dalah Ibu Misaroh almarhumah saking Dusun Jliper Kecamatan Mijen Kabupaten Demak parandene akad nikah ijab kabul sampun katitilaksana wetawis tabuh sedasa kanthi widodo kales ing sambikala mila mekaten ing rikalenggan menika ingkang hamengku gati nenggih Bapa Tarmen dalah Ibu Gunarti hangaturi rawuh handika sami saperlu hanjenengi hangestreni ngiras pantes paringi dipangestu ingkang wilujeng dumateng penganten sarimbit sidartan ngujuaken puja astawa dalah puji astuti wonten kersa dalem Gusti kang akaryaning jagat keparenga kula osaken urut rencenging tata adicara
ikang sampun karancang karacik karakit katoto miwah katetepaken dening para kulawangsa. Berwakali tumapak ing pawiwahan adicara ingkang sepisan nrigi pambuka. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih atur pasrah Sriatmaja saking keluarga Bapak Mohadi almarhum dalam Ibu Mizaroh almarhum. Dungkap Titi Laksono adicara ingkang angka tiga nrigih panampilipun Sriatmaja pinanganten saking keluarga Bapak Tarwin dalam Ibu Gunarti. Dulur para legah, para bapak sumber ibu kesatuhu dan kinurmatan kagih merwakan itu mapak ing paiwahan moga kita bikak sesarakan kati wawasan basmalah sesarakan. Bismillahirrahmanirrahim. Para legah, para bapak sumber ibu kesatuhu bagio mulio kalajengaken adicara ingkang angka kalih atur pasrah Sriatmaja pinanganten saking keluarga Bapak Mohadi dalam Ibu Mizaroh almarhum ingkang badhe kasalaran panjenenganipun Bapak Abdul Rohmat. Wonten panampi pasrah Sriatmaja pinanganten kakung saking keluarga Bapak Tarmin dalam Ibu Gunarti ingkang badhe kasalaran panjenenganipun Bapak Rateman. Dumateng panjenenganipun ingkang hagayai jejibar pekdal telah padaya swara kalaturaken gunging sumoga. Kasuwun saking keluarga Bapak Sutarbin kali Sekar saking sasono penegaran tak perlu agapit pacaripun bopo rapatman uji butos royo saking siat wajo berakan terkakuk ikan berdi hanya lirai kesumpahnya agak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-Hadis Amma Ba'ad. Julusa'ul Kuroma wal Fudhula wonten ngarsanipun para alim sesepuh bini sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten utaminipun dateng Sohibul Bait Sohibul Hajat panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian garwa telah sedaya keluarga ingkang
minulyo, para bapak, para ibu hadirin, hadirat, rahimakumullah. Pinanganten sekalian, nuwun inggih adik kawula Muhammad Soleh, ibna bapak Mohadi almarhum, telah panjenenganipun adik kula Ilyuna Fida, putri saking panjenenganipun Bapak Tamrin, sekalian garwa ingkang berbahagia. Minangkani pamundutipun saking keluarga ageng almarhum Bapak Mohadi saking Tlatah Demak, ingkang saat menika dipun sepuhi panjenenganipun Bapak Rosmani sekalian garwa. Sepindah saking panjenenganipun Bapak Rosmani sekalian garwa telah sedaya keluarga saking Demak, syukur dateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa hajat so maksudipun nuwun inggih anggenipun ngakitaken putranipun sekalian alhamdulillah sampun kalampah kanthi gangsar lancar. Mugi-mugi pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Kaping kalih selawat so salam sesarengan kita aturaken dumateng baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ingkang kaping tiganipun maksud saking panjenenganipun Bapak Rosmani sekalian dalah sedaya keluarga saking Demak soan dateng panjenenganipun Bapak Tamrin Tarmin sekalian dalah keluarga mloro mriki ingkang sepindah nuwun inggih niat silaturahim. Mugi-mugi kanthi niat silaturahim wonten ing saat menika mbekta berkah saha manfaat dateng kekalih keluarga utaminipun dateng pinanganten sekalian. Amin. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih maksud saking panjenenganipun Bapak Rosmani sekalian dalah sedaya keluarga hamasrahaken ingkang putra nuwun inggih Muhammad Soleh ibna Bapak Mohadi almarhum ingkang kala wau sampun kadhaupaken kalian adik Ilyuna Fida putri saking panjenenganipun Bapak Tarmin. Pramila saksampunipun akdu nikah menika putra kawula nuwun inggih Muhammad Soleh kawula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian garwa dalah sedaya keluarga mriki. Mugi dipun tampi kanthi ikhlasipun penggalih. Mugi dipun tampi kanthi renanipun penggalih. Putra kawula estu tasih kathah kekiranganipun. Babakan pendidikan ugi sanes-sanesipun utaminipun babakan galang bale wisma enggal tamtu taksih kirang sanget. Pramila nyuwun dateng panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian garwa dalah sedaya keluarga. Mugi kersa nampi kanthi ikhlasipun penggalih, nampi kanthi renanipun penggalih kadhaku dados putranipun piyambak. Sehingga samangke menawi kaleres pinaraan wonten dalemipun Bapak Tarmin sekalian garwa mriki, mugi-mugi kersa handidik anggula wentah putra-putri kita anggenipun galang bali wisma enggal. Sehingga kanthi arahan didikan saking panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian garwa dalah keluarga sehingga gesangipun putra-putri kita nuwun inggih Muhammad Soleh sekalian saged sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Sawangsulipun mbok pilih samangke kaleres pinaraan wonten ing Demak insyaallah saking panjenenganipun Bapak Rosmani sekalian garwa dalah sedaya keluarga ugi badhe nderek-nderek hamrenahaken hang didik hang kula wentah anggenipun galang bale wisma enggal sehingga saged sae-sae ngantos akhiripun samangke. Amin. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih
Suanipun Bapak Rusmani sekalian telah keluarga ugi waung bekto sekedik buah asto. Mugi-mugi engkang sekedik dipun aturaken dateng panjenenganipun. Bapak Tarmin sekalian garwa telah keluarga mriki. Mugi dipun tampi kanthi ikhlasipun penggalih, dipun tampi kanthi renanipun penggalih. Sekedik sedekah engkang dipun aturaken, mugi-mugi dadosaken litaf il bala. Dipun tepihaken saking balaipun Allah Subhanahu wa taala. Kekalih keluarga, khususipun pinanganten sekalian, mugi-mugi tansah dipun tepihaken saking balaipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Salajengipun saking panjenenganipun Bapak Rusmani sekalian garwa telah sedaya keluarga saking Demak. Matur sembah nuwun sanget dateng panjenenganipun. Bapak Tarmin sekalian garwa telah keluarga mriki ingkang sampun nampi sowan kawula, sampun dipun paringi palenggahan pasugata ugi sanes-sanesipun ingkang meranani ing penggalih kita sami. Boten saged bales amal saya saking panjenenganipun Bapak Tarmin sekalian garwa dalah sedaya keluarga menapa-menapa sedaya kawangsulaken dhateng arsa dalem Allah kanthi doa jazakumullah ahsanal jaza. Jaza angkatiro amin. Allahumma amin. Selajengipun saking panjenenganipun Bapak Rusmani sekalian garwa dalah sedaya pangombyong mbok pilih anggenipun soan wonten dalemipun Bapak Tarmin sekalian garwa kathah kekirangan kekhilafanipun saking Bapak Rusmani sekalian garwa dalah sedaya keluarga saking Demak nyuwun agungipun pangapunten. Wontene niki mangke sakpurnanipun adicara pawiwahan wonten ing siang menika paripurna saking panjenenganipun Bapak Rusmani sekalian garwa dalah sedaya pangombyong badhe nyuwun pamit. Nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi wangsul kawula saking pisuanan mriku dumugi wonten ing Demak pinaringan salamah mboten wonten rupito menapa-menapa. Amin. Allahumma amin. Sepindah malih matur sembah nuwun sanget sedaya kekirangan kehilafan nyuwun agungipun pangapunten. Mekaten wal afu minkum summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ni'matillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadrotil kiram para alim, para kiai, para ulama ingkang setuhu kawula bektosi mangga fatwa-fatwahipun dumateng para pepundhen pangban-pangbating praja satriyaning negari wonten ing laladan dusun Kroco ingkang kawula hormati langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Tarmin sakeluarga ingkang kawula hormati saha dumateng panjenenganipun Bapak Rusmani sak keluarga utawi sak pendherekipun ingkang tansah kawula hormati saha tamu undangan ingkang boten saged kawula sebat setunggal mongko setunggal nanging boten ngirangi pahormatan kawula dumateng panjenengan fa insyaallah ingkang dipun mulyakaken den Allah saha temanten kekalih ingkang berbahagia. Saderengipun kawula nampi menapa ingkang dados aturipun Bapak Rusmani sakeluarga. Langkung rumiyin kawula mboten bosen-bosen ngajak ngaturaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala aweng saking kanikmatan kanugrahan ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula sehingga kawula lan panjenengan sedaya wonten ing saat menika pinaringan kaharjan kamulyan kasantosan pramila wajib kita syukuri kanthi wausan alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat saha salam mugi kunjuk wonten ngasanipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk syafaatipun amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang kawula hormati kawula ing mriki haminangkani sulih salira saking panjenenganipun Bapak Tarmin sakeluarga. Bapak Tarmin sakeluarga ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sedaya. Ingkang sampun rawuh wonten dalemipun Bapak Tarmin
pramila Bapa Tarmin boten saged maringi menapa-menapa, mugi-mugi rawuh panjenengan saestu mbekta barokah. Engkang angka kalih Bapa Tarmin sak keluarga ngaturaken monggo unjukan utawi dedaharan dipun dahar dipun icipi nggih mekaten ingkang saged dipun aturaken Bapa Sutarmin sak keluarga pramila monggo dahaan utawi unjukan ingkang sampun kasediaken monggo dipun dahar telas nggih napa malih saking Bapa Rusmani tebih saking Demak dugi mriki kawula percaya mesti ngelak utawa luwe. Nek dereng jajan mungkin Pak, nek pun jajan teng dalan nggih mboten ngertos. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati. Kala wau Bapa Rusmani wonten ing ajeng sampun masrahaken putranipun inggih menika ingkang asma Muhammad Soleh putra saking Bapa Muhadi almarhum pramila saking Bapa Tarmin saestu dipun tampi kanthi lila legawa saestu penampinipun Bapa Sutarmin boten tida-tida soho Mas Muhammad Soleh badhepun aku kados putranipun piyambak. Dados Bapa Sutarmin ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Bapa Rusmani ingkang sampun ngaturaken putranipun. Dene Bapa Sutarmin nggih sak saged-saged badhe gulawentah. Gulawentah ingkang sae, gulawentah kanthi adat wonten ing dusun Krocok. Mungkin adatipun nggih mboten tebih, mboten beda tebih. Kaceo nggih sithik. Nggih. Nuwun sewu Bapa Sutarmin, Bapa Rusmani mangke menawi putranipun panjenengan dipun napa niki istilahe dislentik utawa diparingi pitutur, mungkin saking Bapa Sutarmin niate sae delalah ditampa elek nggih nyuwun ngapura nggih upama niku nek upama kan ngoten nggih wong tiyang niku mboten ngertos kadang disenek diucapi sithik ngonoe lara ati terus madul ya sepurane mawon Bapa Sutarmin sepuh nyuwun ngapura ingkang sak kathah-kathahipun dene niku mboten kok Bapa Sutarmin niku benci mboten nanging didikan ingkang sae. Soho mangke menawi Mbak Ilyuna Fida teng mriku nggih sampun ngantos panjenengan kagungan tida-tida, ora sah mamang. Nek salah disenene ya Bu ya. Nggih, disenene kaya anake dhewe. Wau mase sampun ngendika kon ngaku napa niki kaya anake dhewe. Lah nek anake dhewe niku salah ra kudu nak digebuk utawa dislentik ra ngoten. Dadi nek salah timbarno niku tegese mboten tresna jarene kan ngoten. Nggih sami mawon nggih. Nggih. Ingkang salajengipun kala wau Bapa Rusmani tebih saking Demak ngasto sedekah sekedaripun pramila Bapa Sutarmin saestu mulya sanget. Nggih, matur nuwun sanget dene Bapa Rusmani sampun ngaturaken sedekah. Dan mugi-mugi sedekah kala wau saestu mbekta manfaat lan kangge tali pasedherekan ngantos dumugi sak laminipun. Dene Bapa Sutarmin nggih mboten saged males menapa-menapa Bapak Rusmani nggih namung saged ngaturaken matur nuwun sanget. Mugi-mugi kebaikan panjenengan pikantuk pahala, pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Soho kala wau Bapa Rusmani sak keluarga menawi pawiwahan sampun rampung Bapa Rusmani sak keluarga utawi sak penderek nyuwun pamit Bapa Sutarmin janjanipun panjenengan Bapa Rusmani sak penderek
kapure nopo niki ngentosi pahargian niki ditanggap nong dangdut iku nek jenengan ora ngenteni jane yo nek kesusun njaluk pamit yo lak nggih lha nggih ngoten nggih kanggo ngregengaken suasana mbok bilih ngersakaken gending-gending Jawi lha niki Bapak Sutarmin wingi sampun menyediakan cuman niki dereng dugi mulane dikon ngenteni sak tekane kan ngenteni sak tekane enek nawa nek mbok menawa mangke badhe nyumbang lagu nanging menawi panjenengan ngersakaken kondur Bapak Sutarmin boten saged menghalangi nggih namung saged ndongaaken mawon saged ndongaaken mugi-mugi kondur panjenengan saking dusun Krosok mriki ngantos dumugi dalem dipun paringi slamet wilujeng pikantuk berkah sange Allah Subhanahu wa taala. Dene kala wau pemanten sampun kaicap kobulaken sepindah malih Bapak Sutarmin nyuwun donga pangestu panjenengan sedoyo kangge temanten kekalih muga-muga temanten kekalih niki pikantuk berkah sange Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ngantos dumugi selami-laminipun boten wonten ingkang misahaken kecuali pati. Lah niki panjenengan dongaaken nggih, panjenengan dongaaken supaya keluargane Mas Muhammad Soleh kalih Mbak Ilyuna Fida dipun barokahi dening Allah Subhanahu wa taala lan muga-muga enggal-enggal dipun paringi momongan. Nggih niki donga panjenengan ingkang dipun wantu-wantu, dipun arep-arep. Nggih, lan mugi-mugi hajatipun Bapak Sutarmin sak keluarga dipun paringi rahayu wilujeng, boten wonten alangan rubida punapa-punapa. Amin ya rabbal alamin. Dene saking kawula mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kekirangan saha klentunipun nyuwun pangapunten ing wusana wallahul mafiq ila aqmit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis teges atur pangandikanipun Bapak Abdul Rohmat minangka talanging basa saking Bapak Rosmani Sarimbit Garwo ingkang sampun katampi dening Bapak Ratman minangka Sulih Sarira saking Bapak Tarmin Sarimbit Garwo. Katur dumateng Bapak Abdul Rahman dalah Bapak Ratman kaaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalajengaken pamunduting gambar